Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik. Lagi 5 dina ora ketemu kok pasuryanmu saya cantik, saya cantik. Amargi seragam kali ibu sinden niku kok. Nggih ning ya limu ngadi busana ngadi sarira bengi iki ya beda kok. Saestu menika. Tenan piyayi kene iki ya lin jagake temenanan. Akeh sing do ngrasani bapak-bapak panitia niku. Anu lho Mas, nek Apri ku cantik lho Mas. Nek Mimin kok ya ember ngeten niku. Ember pripun? Mbok aku dhewe ya ora ngerti kok ngendikane panjenengane Pak Desukis mau ngono kuwi kok aku dhewe ya ora iso mbuktekke dengan ember dan sebagainya. Menika namung maligi Pak Desukis menapa sedaya panitia napa sedaya pamirsa? Sedaya panitia. Ngendika ngaten. Nggih. Kamangka. Kamangka. Sejatosipun. Panitia menika rawuh wonten istana kula. Heeh. Dalem kamangga inggen. Ingkang dipun ner menika Mimin. Lah kula nek kalih Mimin tok mboten kalih Apri mengke mesake bocah nika ndak kleleran kula ngoten. Nggih ngempun Apri mang jak sisan nggo genep-genep ngoten. Mbok perjuangke. Nggih. Piye cara bocah niki men ra balik ning dalan melih kula ngoten. Apa dhisik kulinane ning dalan? Dolan trut bogem terus kula kukup niku dadi cantik. Mengko tak goleke kacale gedhe lho. Sapa? Lah lek kulino ning Bangjo Bogem ki kono kok aku ki. Lah iya. Ngaten ya panitia. Wah, pun sakwetawis dawuh nimbali dawuh. Dangu sanget. Enten nek gangsa wulan kok, Mbak. Wonten nggih. Lah nggih, mula panjenengan niku teng mriki niku berbahagialah. Nggih. Ing atase sampeyan teng mriki niku ya wis duwe jeneng. Jeneng sampeyan naruh mergo piyai kene iki senengane iki ketoprakan. Nggih, leres. Daerah mriki-mriki sedaya wajan nek nyamang kula niku kok ya ora bosen. Mongko kula ayune ya ora ayu banget. Kula ora ayu banget kok. Pak kok mboten bosen kula jenengan ki rayu, Mbak. Biasa. Malah kalih singen liyane jan ki rotok mung di bawah standar. Ning jan ki bocahe nyenengke. Allah telek kok. Bocah jan ki nyenengke meraati. Lho. Nek kowe lho aja mental-mental ning kene. Kowe iki ning kene wis kondang. Sukimin cah karang nongko. Ndadak. Dulurmu lho kene ya akeh kok. Lah ponanku Pak Polisi Dek Eko ning kono ki ngopo Mas? Oleh ponakanmu li arep garuk kowe ternyata sing digaruk kowe Pak D mungkin mboten saya nyebut kula lho kula isin ngono. Wong nyambut gawe Pak Ni gedhe ngene kok. Lah iya. Ya ora apa-apa kok ya. Isin de Pak D kowe ya. Mulane berbahagialah sampeyan kalih kula nggih, Mbak. Nggih. Ing ngatasé piyai mung sak RW lho, bayangno. Nggih, kasihan. Niki setunggal RW. Tunggal RW tok iso. Ngawontenaken pagelaran ingkang megah ngeten menika. Rejing iki tingkatnya tingkat kabupaten lho, Mbak. Nek ning alun-alun kabupaten lagi sakmene iki. Tepuk tangan kagem pagelaran dalu menika. Daya panitia. Daya panitia lah sak RW lho. Lah iya, biasane iki nek panggung dangdut rock mini men di cah cilik-cilik kae to. Lah kok ora ono cah cilik ngindik aku ya. Lah ngindek kowe malah ya bocah ya dipeleti bocah kok. Mulane kuwi lho hebatnya kaya ngene iki, Mak. Ndongake warga, monggo. Warga wonten ing tempel. Tempel Burangan Manis Renggono. Mugi-mugi warga tempel tansah pinaringan keselamatan. Amin. Bejo donya, bejo akhirat, tinebena saking suker sakit lan memolo. Amin. Dongamu piye, Lek Min? Mugi-mugi sedaya sehat. Sedaya sehat. Sing diutang iso lunas kabeh. Amin. Sing durung iso nglunasi muga-muga sing diutangi gelem disemayani. Amin. Sing wingi bojone do slintutan delikan sakniki kayane sok glogok karo garwane. Ora delikan delekke ning pecik, delekke ning selop, delekke ning stut mboten wis. Kuwi wong lanang. Karena istrimu adalah ladang pahalamu. Sok sapa lomo karo bojone insyaallah dipermudah rezekinya. Karo bojone util karo bojone kancane malah lomo. Lho kleru. Bojone dhewe ra diopeni nek bojone wong-wong diopeni men ora klentung. Lah kowe lek gek ngetren kok. Ya ngetren kok nek kono ra trep. Barang elek kok ditrenke. Ya sok suci kuwi. Mboten sok suci kasunyatan. Jretangi semua ibu laporan kalih kula. Lho nyatane pripun kahanane salik wong wedok. Ngene lho Min. Kudu ditinggal mancing. Tinggal dolan ra dikayani. Mongko sumbangan dobel telu. Nggih napa nggih, Bu? Aja ngoyo. Sumbangan anake wayah. Kos-kosan, bayar SPP, kenaikan kelas. Wong wedok ora cembung atine. Sing alon-alon sesuk kowe jek gawean coker ya, Lek. Nika saestu kasunyatan mboten diemutke. Wong lanang iki golek pangan, nguripi, ngayemi, ngayomi.
Kok malah wong wedok kon teker-teker golek malah dadi tulang punggung keluarga lu klentu to. Dadi wong lenangke kudu Golek pangan. termasuk kowe. Oh lah iya. Lah yo kowe yo lanang. Makanya aku ya semangat. Semangat golek pangan ya Mbak ya. Sedaya sehat. Wong urip ning alam donya iki jane iki mung sitok kok Mbak, kabeh gelem rekoso. Nggih. Wes, wong urip iki kon rekoso. Ora ning urip kepenak iki ora Lah eneng. mboten wonten. Lah iya. Wong nyambut gawe ya kesel. Nek Iya. sak rekoso-rekosone wong nyambut gawe jah rekoso wong sing ora nyambut gawe. Iya. Dia pepinginan ora kasembadan. Arep kuliah ya kudu rekoso. Nah, arep turu ya butuhke mangan. Arep dolan ya butuhke pangan, butuh Ya. apa. Nek ra nyambut gawe saka ngendi apa ngatung. Nah, dikek iki ora puas lho nek ra kayane dhewe. Iya ya. Kula dikek bojoku ora gage-gage kok nek ra keringet kula dhewe. Bojomu ya wong. Kowe tringin. Ya wong iki arep kowe ya wong kok. Lah iya. Bapak bojomu ya wong. Syukur bagi sewu. Injih. Penontonnya ning kono, pamirsane ning kono. Injih kathah bapak-bapak panitia. Bapak-bapak tamu. Bapak-bapak tamu undangan. Injih. Ingkang wonten ngajeng menika para pamirsa nggih sami semangat lho kados ten Nganjuk to Pak ngeten Nggih. iki lho ingkang mirsani sami Lenggah lenggah lho Nggih, luar Mas biasa. Jan, nggih. Nek Menika wonten panyuwunan nggih Mbak menika. Injih menapa? Katur Pak Dalang, Pak Tukimin tebasan pari. Pak Tukimin sing tebasan dhisik wis tau pari. nimbali awake Dawuh dhewe. wonten mrika. Nggih. Pak Tukimin sing tau nanggap Sukimin. Ya. Ya nek ra kleru 3 tahun kepungkur, 3 tahun kepungkur. Ala punjul, kayak bar corona pas kok. Lah nggih. Heeh. Nggih, iki sing Nyuwun. pake turangga Tunggara sing dak. Sing nyanyi Apri Mimin nyuwun lagune Liwong. Lho. Liwong. Nggih. Angger bagian angel kok bagianku ya, Pri. Nah iya. Nyuwun sholawat hariah agar pikantuk rahmat keselamatan saking Gusti Allah. Pak Dalang juga sukses. Nah iki sing nulis iki nuwun sewu. Kok ora pati cetha iki sapa iki coba Mas Sholawat. Agus Sri sapa iki coba. Yen sewu nggih. Nah ngisor dhewe iki Wah. sholawat hariah iki piye? Selawat Nariyah. Naria lah tulisane iki piye? Oh, lah nggih niki Lah. coretane N niku Nggih, kemunggahan. nggih. Lah. Nggih, Pak Selawat Dalang. Nariyah. Jaya Nggih. dan sukses. Agus Ya apa to Lek iki? Agus Sri Kok Sri ngono Mas? Kowe diwaca. Sri SH. Nggih. Sri Risi. Pokoknya ibu Ya, Nggih. sing penting kuwi, sing penting Nggih. kuwi ya. Sampun, sampun Yang dipun dicaoske aos. dah. Ning Mas Agus bener apa wis? Lagu Liwong iki ya panyuwune saka kanca-kanca muda-mudi taruna bakti. Weh, iya ya, Mak. Kalian podang kuning. Lah, iki ngene sik. Dicicil sik. nggih. Iki mau sepelok. Nggih. Saiki nuwun sewu. Iki nuhoni panyuwune ibu-ibu kelawan kanca-kanca nom-noman. Nggih. Iki ngersake lagune ya kuwi Liwong. Liwung. Laiweng. Liwong digedruke. Nggih. Oh. Sing juga tenanan lho. Kowe Oke. gantine Mupida lho iki nyawaku wis nyutan lho iki. Ning kalau malah Mupida malah ngatang-ngatang malah. Semangat lho, Jos. Iya, Lek. Kowe ya barang kuwi semangat kok ya. Lanjut. Kok padha baune kongkon. Aku kan wis faktor usia. Usiamu pira? 50 tetes cantik kiplak-kiplak kaya duduh gule. Kaya Biasane ngono, kan Lek. 50 kan pun kisut, pun nglinting apa-apa wegah gon watak Lah perintah. iya. Nek terginas bergas cantik. Iya. Cantiknya Nusantara, Wah. bergetarnya Katulistiwa. Wah, duduh gule 3 dina kepungkur. Dah ting klenyit pri. Ya, kaya ngapa diaturke? Mangga, ya Mas. Langsung ki mawon. Langsung nggih. Gedruk Mas, ya mangga. Yo.
tenan Kak. Semangat ya Mbak Limbo. Semangat ambak iki nuwun sewu ya dudu wanita tenan wong wanita daden-daden. Nggih. Ning wong semono ya kena diandalke. April iku jogete ten riki bokonge tekan Prambanan mriku lho. Iso. Bokong iso wah. Nek nuntuti April. Nek kowe iso ora, Lek? Aku ya iso ning ra tekan rasaku pri adat ketimuran wong wedok ya aja nganti berlebihan. Wong wedok. Wedok. Oh, wong kowe wedok iya, nek mengkurap iya. April ngomong. Lah kowe nek mlumpah ya kaya arep ngundah pelem no. Lah apa? Genter. April lo aib Apa sing kena diteke. Iki jenenge cici cibeh iki. Woi, Lah iya mangga. sabda panitaraku lesiraku kanca sisiku mugi Gusti tresnaku kata dirawa hey hey Berkas no. Kowe disusul bojomu. Siapa? Basuki. Halo. Basuki. Bunda kerja dulu ya Mas Basuki ya. Sehat-sehat ya Mas. Neng kono disusul Yudi, neng kene Basuki kono Togok. Sing tak nggumuni nggih aware karo bontot iki lho. Niku ajeng nyuwuk bontot kok niku. Lah iya. Ya mangga. Luar biasa. Kamu ndutanipun ibu-ibu menika. Ibu-ibu ki wah tenan kok kayak seragam kabeh. Among tamune ya para panitia seragam kabeh lho tenan kok. Nomane ya seragam kabeh. Katangkane maningkang lelados kula iki seragam sedaya. Kaya ning kantoran ngono ya, Le. Iya, Seragame. Kayak aku arep mudhun saka gerobak mau ning transit ya diamanke. Kula saged mlampah piyambake mboten wong ayu niku gudane akeh tendalan. Lah kowe nek ngantek kalungmu apa gelangmu sing ilang iso tuku nek kehormatanmu sing dicaplok boyong. Lah kowe nek ora diamanke engko njupuki apa-apa. Ora maksude ayuku ki lho iman-iman lho bintang tamune sing wingi ning tempel wonge geleman. Lho nek darani ngono ndak. Oh, bintang tamune wingi jane rayu ya, tapi kok sopan santun, iso njaga kesucian lan kehormatan. Dadi kowe nganggo tepo tulodo wanudya sak isine. Nek diarani geleman mo. Nek dibayar? Nek dibayar ya gelem to, Bro. Dosa mau masuk angin ora bayaran. Kok kocelok. Iki malah panjenengane
Bapak Jarawadi, Pak RW. Pak RW kalau mau. Ngersake podang kuning bawane Pak RT selawe. Oh nggih. Asmarandono anggitanipun Pak RW nggih, monggo. Sakniki monggo pundi Pak RT selangkung, monggo. Sik aja lancang pil. Aku lho ngomong muni ning slendro. Walaupun nanti slendro tapi nanti milek. Sepote Pak RT rene iki kudu eneng lagune mergo niki nyicil manyuwun-panyuwun akeh banget nek dicicil cilaka iki. Nggih. Si kucing. Monggo. Monggo Pak RT, monggo. Kula spoti ngagem si kucing. Monggo, cuma mriki Pak, tindak mriki Pak. Ya monggo. Ya. Belum joget lho. Nek Pak RT luar biasa ora mungkin. Sugeng dalu Bu Cangik, Bu Limbuk. Nggih sugeng dalu ugi. Panjenengan asma sinten Pak RT? Peking, Pak. Oh, Pak Peking. Sing asma Pak Peking niku jenengan niku. Nggih. Napa jenengan riyen niku ibukipun nyidamprit Peking napa? Walah, nika sejarahipun menika panjang niku, Pak. Oh, nggih boten napa-napa nggih. Lah pun tepang kalih niku pun tepang. Wah, niki kala mangsane niku mandar sareng-sareng teng pundi? Wah, teng Ladon. Oh. Nggih. Niki panjenengan badhe anu Pak, bawa Pak. Nggih, niki ngestokke dawuhe Bapak RW. Nggih. Nika menawi mangke boten dipun kan mangke mindak duka. Mengke malah jenggote brodol sedaya nggih. Lah iya. Mangga. Radi mriki ta, Pak. Mengke ndak kejengkang kok jenengan niku. Rada rene, Le. Aku rono ya, Nak. Aku rene engko mimin ya kon rono lha piye? Lah jenengan kok cerak Panut Diayu kok kados grogi iki gila napa wedi? Perkarane iki ora ngono. Lah pripun? Perkarane iki ndemben ki wong iki kira dhisik ya mimblik-mimblik ae. Mimblik-mimblik. Nggih. Bawa napa, Pak? Bawane ya Podang kuning. Oh, podang kuning. Monggo, Bapak. Ning niki karono niki di wonten catetan ya nggih niki kula tak. Mboten apa-apa nggih. Kula Mboten apa-apa. Niki pun kula betake penyan mendhet catetanipun. Oh nggih. Gantos niku, Pak. Ijol wae. Oh, Ya, lah sing ana kabel iki jan ngrecong-recoki. Sing radana anune kabele dawu iki Mas. Ya. Monggo Pak Peking. Neno-nenung dusun tempel angadani. Dusun tempel angadani. Gek tanpa maos lho, wah. Niku erip tanipun panjenengan, Pak. Ngerti dusun mringsa suka. Neno-nenung guyub rukun sawargane. Menika mau panjenengan nggih ngintuni namala ngersakaken gandrung sinom nggih Pak nggih. Ngaten Bapak, kala wau sinom sampun. Lah mila kula tak bawa kemawon mengke kula tak ngancani Mbak Mimin kali Mbak April mawon podang kuning niki mawon. Oh nggih, mboten napa-napa. Monggo dipelajengaken. Monggo Pak Peking. Murelos taribu daya
Apri. Dun. Nggon aku ki ya ning desa nggon aku ning asmane Peking ya enek. Nggih. Ya ini yang gentileng ngono ki persis ya. Kok gentileng pripun to? Manis kadang Mas. Cilik pokoke Setyaki ning ra ning Brengose ngono lho pokoke. Mreh kundang. Ndak lali. Iya, luar biasa kok. Lenong Nak ngaten iki man mengke kula lali ngoten Pak. pun mang terus kiriyen. Lajeng kirmien. Sujud syukur mring yang agung gayuh Iyong tentreming bawana. tepuk tangan kagem Pak Peking para kadang. Luar biasa. Lulus Raharjo, Pak. Menika ingkang ngripta panjenengan kiambak. Pak RW. Pak Pak RW. RW. Kula niki rak mung nindakake dawuhing Pak RW. Oh, Oh, ngaten. Gandeng panjenengan menika sampun nindakaken dawuhipun Pak RW kanthi slamet, lancar, tur nggih sae. Niki pikantuk hadiah saking kula kalih Likmin. Menika hadiahipun menika mboten saged diuangkan, mboten sah dipun pirsani sepinten. Nggih. Neng bakal teringat seumur hidup. Hadiah istimewa iki mesti wah ning aku cekan iki. Hadiahipun Iki mesti hadiah mesti. Nah, siap-siap Le, hadiahipun dicium Mbak Mimin ya. Wah, ra urung iki kaya bayane sidik iki ra urung aku wis. Mulih remuk iki. Mboten napa-napa, Bu Peking mboten badhe cemburu. Mboten duka kok Wong lanangan kok niku nggih. Iki ngene, gandeng iki mau ki aku didhawuhi karo Bapak RW. Nggih. Iki kowe engko anune karo Papel karo Mimin lah perkara sawerane beres ngono. Oh, ngaten nyun Nggih. Pak RW oh nggih. Kanune Pak, Pak Pak RW. RW. Yo saiso-iso ayo nyanyi wong telu ah. Oh ya. Monggo. Dados. Ayo, Cak. Monggo para kadang podang kuningipun digarap cara senagenan. Ya monggo ya. Ayo.
nuwun nggih Pak Peking nggih. Nggih, matur nuwun sami-sami, Pak. Nggih, wajan hebat sewonten panjenengan mesti ki ya bintang ketoprak tempel kok iki mesti. Mboten, Pak niki. Nggih, nggih. Estu niki nembe perdana nih, Pak. Estu? Inggih, Oh, perdana niki. Srega kantongan niki tempel samudayanipun. Apri. Nun, Pak Peking sing ngrega kantongane berarti arep nyamper sampean. wong pupune gatel kok. Kukur-kukur kok. Nek niku mesti biasane anu niku Mbak April mbak minum mesti kok. Nggih. Pripun? Niki ajeng kula sawer. Waduh. Wah, tenan aku kok. Iya, kok diambung. Mboten apa-apa, Pak. Sembah nuwun, Pak Peking. Nggih, ngaten kemawon, Pak. Wonten lepat Nggih. nyuwun pangapunten. Matur nuwun iki untang-untangku adhiku lanang Tule Rinto bengi iki ya mayang ning Juwiring. Oh iya, nek ning kene bintang tamune Apri Mimin. Nek ning kono Nyai Suwarni. Lho nyawer tenan lho Le Pak Oh, Peking. weh, Ya padake. Allah. Terima kasih Pak Peking. Ya Ya, Allah. ya. Dinyanyikan dulu dong lagunya Pak Peking. Ngapa apa? PP apa? Peking sungguh mempesona. Sembah lho, Pak. Sembah nuwun nggih, Pak Nggih. Peking. Ingkang kepareng mirsani kata sanget lumantar YouTube Mbak kalian TikTokipun. Iji. Saking Lik Sogol Mbayat, Pak Gofar saking Nolokerto, Pak Haji Suradi Kuwasa Klaten, Lik Mudin saka Karangdawa, Tan Kantun kagem kanca-kanca BMC saking Mas Sunata Wunut. Oh iya, Mas Slamet Karangnangka BMC ugi. Saking Pak Dalang saking Mas Eko Suyanto Cikampek nggih kepareng mirsani, Mas Pur Dinamo Ndumpil benjing kepanggih wonten Abahing Kirun. Oh iya. Nek bungkon Mas Tantut menika saking Mas Komir. Oh iya. Nggih. Pak Ngadimu Pondok Ungu, Mas Pardi Putu, Mas Sasmito saking Jepara, matur nuwun sangat. Nggih. Ya. Niki jenengan nggih disusul pandemen panjenengan. Sapa? Saking Blitar lho. Sapa? Niki Mbak Via. Apa nggih? Menika Niki saking teng Dek Blitar. wingi teng Kertosono nusul, Nusul, jenengan teng nggih. Kediri nusul. Nggih to, Mbak? Nggih, Nggih. niki dalemnya 5 Blitar. orang saking Blitar niki. Alhamdulillah, nggih matur nuwun, Mbak. Mbak Nggih. Ya, Mbak Pia. Geng Ceret hadir, matur nuwun sangat Pak D Parmo. Weh. Pak D Permadi matur nuwun sangat Mas Tio Ganti Warna. Wah iya. Pak D Konogosari, Mas Taufik Hidayah Sabtowaryanto. Waduh. Mak Cangik saking SKTS rawuh wonten lokasi Mas Joko Pengalasan teater Wilujeng Dalu nggih. Ingkang rawuh menika Lik Slamet menika. Wis kaya cantang balung. Lah iya. Kayak kakak lumpuh. Ah, nggih. Mangga Mbak Rini jumeneng saking palengganipun. Ya mangga. Ya. Masa Burini. Anu Mas Pilok. Wah. Ayo Mbah lagi yo. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. matur sembah nuwun sugeng dalu Mbak Rini. Sugeng dalu Mak Cangik. Alhamdulillah disusul dulur-dulur saka Nggih. Blitar barang matur nuwun sinten niku Mbak? Mbak Via. Via. Priyayi Rimo. Nggih, saking Blitar Banten. Wah, luar biasa. Lah Iya iya. nek sing pengen disebut lho Mas. Sinten? Dani. Oh, Dan. Kan mau tola-tola pengen disebut to Dan. Lah iya. Bocah kok ganteng ya, Jan. Kelire iso ngedop ngono ya. Dawa Mak Cangik. Wonten panyuwun saking ibu-ibu warga Tempe ngersake Nyidam Sari. Ya. Terus malih sumanding saking kanca-kanca mudi taruna bakti. Wo ngono ya, Mak. Sing diaturke sing endi sak karepe sampeyan sing penting sampeyan iso ora mbalekke. Oh ngono.
Kira-kira nek sumanding iki digarap gamelan iso mboten Mas Bontot? Ya Sumanding digolek garap isik. gamelan. Digolek isik, golek isik. Nyidam sari riyen mawon nggih. Nyidam sari ki mawon mengke sumanding setunggalipun. Oh ya. Langsung apa bawa? Langsung kemawon mau Oke, jam Bas. 12 kok Mbak. Yang ayo mangga, ya mangga. Nih ya. Mangga. Ya. Iya. Enak ya Pakmu. Enak banget iki. Aku kembang nyidam sari. Wong abagus, aku kang abakane mati. Semono janji prasetyane ngati. Peter sing lepat to, Pak? Ora perkara lepat ki ora. Nanti nek suarane mau gak megap iki pas akhir ini. Lah Lah mriku pasrah kula niku malah. Mula ya Pri, aku ora kok nyengeni kowe ora. Jenenge wong wedok lek tok dol suaramu pesinen lemu ngerokoki sudanen. Kok lanang ora oleh rokok. Dadi kan soalnya sik tok dol nek aku kan ora nyorak kan dol rupa nek. alah. Rupa kaya blawong ngene. Kowe lho nek ra dandan kaya Dani yo. Kayak kilang-kilang ya dipernis ya. Monggo Mbak Rini. Ya mangga. Oh, Yeah.
Menika Pakde Eko Nagosari salam kagem Mbah Tunggoro nggih Mas mugi sehat selalu nggih Pakde nggih. Pasar Jujunika saking Growong Lor Pati kula nonton live panjenengan makasih nggih matur nuwun sanget Pasar Jujunika. Nderek nyimak matur sembah nuwun sanget. Oh iya. Coba ndek. Ki sapa Mbak Lestari? Mbak Wiji Lestari Mbak Wiji Lestari. Saking Matesih. Saking Tesih Karanganyar. Ayo, Nduk. Mana di mana? Anak kambing saya. Anak kambing saya ada di kebun baru. Mana di mana jantung hati saya. Jantung hati Ada di kebun baru. Caca Marica, hehe. Caca Marica, hehe. Caca Marica, ada di kebun baru. Duduk. Caca Marica, hehe. Caca Marica, hehe. Caca Marica, ada di kebun baru. Sugeng dalu Mbak Wiji. Nggih, wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih, Mas Bontot saged mboten mau. Dereng Mandi. golek isih. Oh ya. Nggih, gantos sanes mawon. Nduk Wiji menika pembonang hebat lho, Pak. Pembunangipun saking si anu napa? Wanita Tombo. Wanita mbok. Nggih, Weh. Ya engko bar iki sampean mang bonang bae ora usah sinten ta apa-apa. Genderane ya apik. Wah. Ora iso. Ngerti aku kendarane Napa-napa apa. saged menika. Lah nggih, ya Nggih, syukur. ngedol nggih saged tok. Bakul ya wasis. Heeh, wah jan. Nggih. Panyuwunipun saking por kadang-kadang ngersaki gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, wonten ingkang ngersakaken lagunipun menika Lintang Asmara nggih wonten. Ya. Saiki ngene wae. Nah, Pripun? Lintang Asmarane Mbak Wiji Lestari karo Lek Sukimin. Ya. Oh, kowe dadi lanang, Lek. Oke. Oh iya, siarke sik. Carke sik. Selamat malam Bapak Ibu yang hadir pada kesempatan pagelaran Wayang Kulit bersama kita Tut Sutanto memenuhi permintaan lagu Lintang Asmoro koleksi dari Mas Dru Wendra dan juga Mas Galih Yuwana hadir bersama cantiknya Kota Karanganyar bersama Lestari dan juga Le Sukimin hadir. Welik. Langsung kemawon por kadang dados ya mangga. Ya. Dadas.
setiaku bisa hambuani marang sang yang surat Matur nuwun Mbah Sukimin.